Jula-juli leren. Mongko iki kate laporan nanggone lurahe. Apa sebabe kok kepingin digendingi? Sebab aku wong blater. Sadurunge dadi kami tuwa pancen blater. Lungguh dik warung ambek sak koncoan. Kapan sampai aku diborki mulai step aku. Pancen jari bapak ngono. Ya, hayah. Hati-hati kon yo lek kapan mangan ngombe di warung ojo sampai keborekan le. Kok lek sampai keborekan kon hati-hati tak gepuki ngono kan. Lah mulane bareng wis iki kate mlaku nang lurah dadi kami tuwa iki, lek gak digendingi gak enak. Masih ono terop lek ono hayah gak rame. Usume wong wis padha mule aku gak mule. Pancen gak duwe dhuwit gawe bowo. Apa sebabnya aku kate laporan kok njaluk digendingi pikir susah rek. Jadi kami tuwa, jenenge wong jadi kami tuwa gak duwe bojo kepingin rabi, bareng wis rabi duwe bojo 3 wulan mati. Lho, iki ana wirayate rek. Lek pacarane 20 tahun. Rabi 3 wulan mati sebab ngene. Biyen wis janji bojo, Kak, masih besok di Peganjar ya apa ayo tetep wong loro. Iya, Dik, ngene aku. Bareng wis dadi manten padha gak nyambut gawene. Bareng oleh 2 wulan bojo takon, Kak, ya apa iki padha gak nyambut gawene? Ya apa Dik ayo padha dolek ngene aku. Bojo nekat wong pancen wis cinta. Wis bapakku sing nyambut gawe sampean lon-alon golek penggawean. Masih abot tak lakonane jari bojoku. Ya Dik, wong pancene wong cinta. Bareng budal teko omah lawang dibuka berangkat. Centing di sing sekti. Perasaku layo dodol tang rombeng tambah bu tangoki enggak dadak becak. Aduh remah. Tak larang bi aku lo tak larang gak gelem polahe kayane akeh. Kemululusan sampai mati. Bareng wis mati oleh 3 wulan oleh 15 dino dak kuat pikir tok ketokan ngelencer aku. Ngelencer ono di expo kono. Wong luar biasa, wong lanang wong bedok, lanang tuwek enom kempong perot akeh. Bareng teng petengan melaku tak tuteno. Wah iki jange gantine bojoku bapak, masih durung oleh 1 sih aku rabi ae ngene aku. Wong lanang pancen nakalan. Masih sumpah nakalan. Yo aku iki wis tak tuteno golek pawakane kaya gitar. Gelungane Cioda dadi zaman kuno. Selendange pelangi tak tutno bareng wis sepi tak dolit. Perasaku lek wedok dadak warimun. Wah, celaka. Wis kapok aku wis kapok. Lek ngono jajase rek, nduk glenung rek, ndung glenung. Jajal. Iki jajal, tapi swara wis entek iki saking dipaksa aku. Engko gak gelem dikurangi bayarane. Maka tinting kula lak roro gledek adek mo sengah. Jok susu guyu dhisik. Make ratin sing kok tak tero mung candek adek montengah. Kok maki guyu kon peksore wong gak ngerti kok. Ini maki dendeng aku gak seneng. Kating gladak gak ono garangane. Lek cara Jawane. Maki ayu aku gak kepingin bareng tak candak gak ono brutune. Lek pasti terus nopo lah brukong. Lek brukong iku gak ono apa-apane wis kodhong.
Dadi mosok ana wong wedok gak duwe brutu. Nek mlaku ya apa pasaran? Duh repot. Cukok mendung saparegan mong langandung adelakena. Wis meteng kan kok bojone. Pangapora melea penjung Panglewa pamelena entar kota terbejerai pangapora mulai ngejung Panglewa membeda salah nyon pangapora Gunung Pandale, Gunung Lentang, Panglewa ngalahin ning sakon kula. Masang bedhek mapapenang, jaya wong gila lan cengken. Pancen eling ae. Wong pancene wong cinta. Ngene iki yo mbrebes milih ya, ngempet. Tidak ngempet yo apa? Ka
Kesel. Aduh. Lo nangan lipi po, Mang. Sampai lali kate laporan sampai lali rek aku kate laporan gending bajakan rek kunoan ngene ning nong tung tak tong dong dang tak tung prong prong dong kita kentak tung tok dong kita kentak tung tok dong dang ding dang didok didang ding dang didok didang dong dang kita tung prong prong tung tak glong glang coba sih gendangnya glong glang blong blang gila diuli keras ning nong kebo keliru tumpak dang kita kentung trong kentung tak glong blang jajar rek berangkat nang kedua sarung Samarinda iki pen. Toplak glong-glang maneh kok pen kelambi iki. Bagus. Nyok kelambi mbek ujeng iki pen baku mulai koyo Tarsan. Kayak koyo Tarsan kuto. Coba sepisan kas berangkat. Lah kok kentek anak iki ya. Glong. Nah, yo mari alon-alon akirin tek glong-glang. Wis aja pek wis kelambi tak gawe maneh rek. Gak enak. Bengi gak iso turu, kepikiran. Wong lek wis kena penyakit cinta wis ta, sapa ae. Lali sembarang. Lali apa sembarang gak duwe. Gak lali kok jenenge gak gablek. Cuma sing penting ku niat. Masih gak duwe lek duwe niat lho. Wis ah, umpamane aku kepengin sepeda lho lek duwe niat. Masih gak duwe apa-apa. Ya cuma kepingin tok. Tapi wong antas sing ini karo aku lho, derajate ya padha cuma ndek iku rondo, masih rondo gak peduli. Aku biyen semboyan, gak kena perawan rondone. Ben wis tau pacaran barek aku. Wis tau tak kei tanda mata. Ali-ali, cuma ya ilang matane. Cuma ya emas. Tapi yo gak akeh, sak gram ya. Tapi ya sepuan. Tapi gak kena semono, wong cinta gak perkara donya. Sing penting ya berpaduan jiwa di antara jiwa. Situ cinta saya cinta kawin beres. Iki kapan kawin iki? Lek ngomong ya iso ae tapi pelaksanaan iku angel. Dinane iki aku semayan. Panjenengan dhek karo aku ben wis jatuh karo aku. Jatuh cinta. Cuma ya alangan aku nang Kalimantan karepku ya golek syarat dirabi. Tetap bareng nok kono aku krungu-krungu wis dirabi uweng. Pas ini baseman aku lek uweng. Loh, Pin. Ngomong dhewe ngene kene lho. Ku nanti di pinggir kali Wonokromo. Kok gak enak muncul. Kan lumayan lho nggone gak enak tok. Lho la iya. Lupute ngisore tol lho kene. Lah anak bis larat. Lho gak apa-apa sing penting lak gak ketara ta. Dadi didelok teko dani gak ketara lek pacaran ngono lho. Sak rempon. Ngawur terima wong kate adus. Oh, iki lek jane sing nyekseni ambek nono anggang-anggang to bajul bareng lak ero ta. Oh, wis panjang kono ono. Bakron. Kon kebro sambal lewo kon
Ngono wedi aku lho. Aku iki sanksi lho sampean niku, sope gak tau tepat. Lho biyen lah an. Ojo main biyen itu karena kebutuhan. Butuh apa? Bukan karena aku melarikan diri, karena ya karena apa aku iki? Lah iya, sampean janji sampean tinggal nang luar Jawa cek suwene gak teko-teko, gak kirim surat. Nyambut gawe. Nyambut gawe apa? Nyambut gawe ya kanggo syarat iki karepku. Saiki wis oleh donya, saiki rapi dadak kon wis dirabi wong. Lah iya lah aku nuruti karepe wong tuwa, lah ngenteni sampean ae ya apa aku. Wis gak ono salah ta. Wong tuwa iku gak ono, wong tuwa iku njerumusno ke jurang kesengsaraan. Gak ono. Tapi akhirnya ya aku gak seneng ya apa. Ya cek ro rasane wong tuamu. Nah iya ya gak serasi. Dadi mulane lek gak oleh dhewe kadang-kadang gak bahagia. Makane. Nah ngono, kadang-kadang oleh dhewe iku tuku sarunge angel ya ono. Cuma bahagia kan ya? Iya ya usaha sik carane. Lah saiki sarane kon wis ditukokno surat karo bojomu. Lah aku menanti. Tapi lah men lak sik gelem ta ambek aku. Loh, gak kena prawani rondo niku. Nah, masih aku janda-janda bersih kok, Mas. Iya, wis. Ya. Iya bersih wong gak wis gak apa-apa ya bersih. Soale kon lak kate anu aku ta. Lho, ya apa sih? Sumpah aku gak rayuan iki temen. Ketok saiki aku capilan pulka barang iki ya kon. Sampe pulka iku ndi? Boleh kaya upah zaman biyen. Sampe temen ta ambek aku. Wis saiki sumpahku kon dadi apa aku sanggup. Wis sampun aku dadi kembang, Mas. Sampe dadi apa? Aku sing dadi uler iki. Wis iso mekar wis kembange puret. Gak ngono iku lho, kalau kamu jadi bunga aku jadi tangkai. Nah, kan gitu. Wis ta, dadi apa ae kon iki? Kalau aku jadi Sinta, aku jadi Rama. Rama apa? Hah? Rama apa? Rama tambak. Ya Rama Sinta iku lho. Iya. Nah, aku dadi Rara Mendut sampe dadi apa? Aku dadi Klono Citra, kon lu Citra. Endi sih? Citra sing ngenong lho. Nanti saiki ya wonge. Sampe niku mblakar to Pak Citra barang. Paling nduk THR kono lho glibet. Lah saiki dadi apa sih sing paling Sampun aku dadi intai. Aku sing mengin. Hah? Mengin. Kok mengin sih? Lah kon intai aku mengin dadi mengintai. Aku dadi sampik. Sampe dadi sampik lah bonge nduk endi, Mas? Bonge kok pamanku ae. Soale gak ngono. Pamane gane lak glundang-glundung ae. Iki sumpah serius lho sampe ngono. Serius, Pak. Perkara bong kok tak golekno mercon, paman jumuti mercon ae dadi bong. Gak wis aku percaya nek men cinta ambek aku, ya nyatane ya kembali padaku. Lho, saiki kon dadino bulan dah paribasane. Nek aku dadi bulan sampean dadi apa? Aku dadi mendungi, Dik. Lho, lak peteng. Ya didelok teko Tanjung Kodok kono. Malah graono lah. Enggak, wis kon nek dadi bulan aku jadi bintangnya. Akan gitu biar cerah. Nek kon dadi segara aku dadi uyahe, Dik. Dadi kari golekno lombok. Iki sumpah apa iki? Lah iki sirang gak pokro. Wis ngene. Gak cocok. Nggon iki gak cocok wis ngalih nang kulone beno wae. Sumpah-sumpah nduk iki lho apa tertek apa mbobo. Ora ono banjir. Aja ngono ah, yang golek nggone tepat sampe dari rono ku ya apa? Iki ono dhuwit didik. Iki dhuwit apa? Ono di 10 menit balekno 15 ya. Ya dino wis mana? Tanda mata. Gak oleh saiki. Enggak, iki lho dhuwit 10 kanggo tanda mata. Temen ta? Tukok norok. Wis perkara rok gampang kok, tak rokno asem wis gampang. Gak usah Mas mek kembang kok dirok. Engko perkara rok tuku dhewe sementara, lah ndukuran ya tuku dhewe ya. Apa ndukure? Ndukuran kok putih, sepatu perkara sepatu tuku dhewe dhisik ya. Kabeh tuku dhewe. Ya gampang. Sampe tukane ku ndi? Engko aku tak nang pasar ya. Apa nang pasar? Gemilan nang pasar malam iki. Engko tak golekno. Buka kelas niku. Heh? Apa? Buka kelas. Ngawur dodol pasar kok. Iya ya apa sih nyambut gawe tepak sampean iki nyambut gawe apa sih sing bener iku? Wis perkara penggawean gak perlu awak ngurus. Sing penting lak kayane. Kok dirahasiakno sih? Iya, wis gampang kok dadi bojomu aku mesti kayaku gede kok. Mulia nggawa akeh gede mesti. Kadang-kadang nggo lesung kentongan wae. Kok dhuwit lho dhuwit. Oh iya dhuwit gede. Saiki ngene, engko jam 10 aku nanggonmu ya. Temen lho ya. Jam 10. Engko lek keluar jam 10 seprapat tutupen omahe. Sing penting ku resmine, aku gak enak masuk nduk kampung ku riwari lek delok wong. Iya, mulan aku kok nggawa rok ya, nggawa sepatu barang teko pasar bengi jam 10 aku tak rono. Jam 10 bengi lho ya. Iya, wis mangko tak tutup lho ya. Iya ya, wis. Dewe. Sampai aku kan. Oke, Pak. Sampean, Pak. Apa aku? Pak bayi. Anu, Pak Bayan. Waduh, kon iku penduduk kene mbok iso ngedeni aku kok kon. Nggih, Pak, sampean, Pak. Nggih. Kon iku wedi yo rek ambek Pak Bayan. Kenapa? Wedi yo. Aduh, Pak Bayan intine entek melet to, Nduk. Terus kan wedi. Ya apa Pak Bayan iki lho kek ono rai. Oh, ditambahi. Raine kurang. Disusun ayo. Topengnya nampa topeng. Mosok rai ku mangkari kantil ndek bis kono, Mang.
Nek ngekeki rai kok bayan. Ya apa kon iku lho iso nglungguhno aku rek. Nglungguhno kene kuwi. Lho. Wis. Lho kon gak nglungguhno ngentepno kon iki. Soale biyen sampean kali kula lak kanca apa sampean eling ki. Kak, biyen wong sithik saiki wong sithik kele-kele. Sampean duwe cakepan terop kula mbon sampean bayar biyen lho. Nglamongan sampean para Pak Lik biyen lho Pak Lik. Kon iku ngomong belakang. Wis, kon niate gawe rusuh kampung kene. Ora napa sih, Pak? Kon ojo kon baleni maneh. Kon ku wedok yo keluyuran ae kene. Lha enten perlune kok men asal keluyuran. Gak usah ngomong ya ndelok waktu, itu waktu jam piro iki? Nah, kula ngomong apa, Pak? Rusuh apa? Aku krungu nek kon ngomong jam 10 menit. Nek aku gak merono rawange tutupen. Kate lapo kon? Meneh, Jange berbaut kan. Ayo bermur. Eling. Berbaut nyulak mur apa? Ayo ngomong apa kon? Bingung Pak. Kula mosok ngomong meneh wong ngomongkin jam 10 mungkin kok. Bongkar rahasia kon ya. Ayo. Hmm. Ya apa nyeng deh. Lho, lho. Ya napa sih kok diusir? Gak usah. Nggih pun kok. Enggak sih perlu kok. Jam 10 bengi. Ya, Yo gak krungu, gak ngarep krungu kok bayar. dublek. Aduh, gak dadi bayan kan ajine perkara bedes belek iki. Wis. Ngeten lho Pak Bayan kula niki mboten nyandelek. Niki lak mboten gadah bojo ta. Lah kula nggih mboten gadah bojo. Kula jenenge jam melapik kok. Mboten kula ora-ora Pak Bayan. Napa eleke sih lek kula ngrabi arek niki? Lah kan ora tak seneni wong tuane omong ngamuk. Lah kula damel apik ta. Lah sampean lak selaku wong tuwek niki. Iya tapi kan aja ngono di kampung iki. Wong kampung bendina kan ge semayan. Ayo mulai. Lho, Nek aku sing nglarang ngono. Yo, Sapa kon? Ngimun medentengken sampean ngomong banter-banter untuk sampean mencelat. Gak wis mari tak permakno iki. Pak, nggih anu Tin tak tinggal ya, Rek ya. Iya temen lho ya. Sampai kena pengaruh sebab saiki iki wong iku akeh, ngono lho. Wong iku akeh Ya ngomong. omonganmu kok nglibet ae sih lho kon iki lho. Mboten. Kon iku tak larang, aku iki selaku bayan di kampung kene iki. Nek wak bayan ngomong sak kecep mbok gugun. Nggih, kula niki mboten ngomong aku coba Patir kula kena pengaruh sebab wong cintane lak abot ta Bayan. Oh iya. Kok sampean juga tau ngakoni ta Bayan? Iya ya. Lah nggih, lak tau sih sampean niku. Kon iki ngomong ta medeni aku kon iki. Lah lak tau ta. Mulai dina iki aja dibaleni maneh. Ayo mulai Kartolo. Mbok Bayan gawe hati-hati. Mawon. Bayan ono hati-hati ini. Godek sepatu ya iki. Dek tak tinggal ya, Dek. Iya. Pak Bayan, halo Pak Bayan. Yes, mulia. Sampai ketemu lagi Pak Bayan. Wah, masih gak ketemu maneh. Puntene mawon Pak Bayan. Aku gak nglarang lho, Nduk, aku iki, Nduk. Mbok emano kon niku karo kon niku gak elek-elek arek lho sakjane. Dadak kon dikenal arek ceketer-ceketer. Zaman saiki ku ya ngene lho, ojo murih gantenge, gagahe. Sing penting ku nyuwargakno uripmu. Karep kula lak ngoten ta lah, sinten sing purun kali kula. Ha gawe apa kon dirayu arek kaya ngono? Kon iki pantes-pantesi sak pantes-pantesane lho. Sak rendah-rendahe kon iki digawin camat. Tapi kon gak duwe derajat. Sama keselaken aku. Terus dadi lurah dadi lurah kon. Mboten kira nek kula dadi lurah Pak Gak, Bayan. umpama kon dirabi lurah ya gak duwe derajat. Oh, tapi dereng cocok nggih. Cari ya durung pantes. Lah sing cocok. Yo sak rendah-rendahe kon iki dirabi lho Bayan lho. Bayan sing kira-kira koyo sampean ngoten nggih. Lho masih gak kaya aku, umpama aku ya kenek lah. Mboten apa-apa sampean ngomong mawon. Wis perkara pakaian gampang, sepatu wis ayo nang Wonokromo. Sampeyan kembasaken. Gak ngenteni ngesulno dhisik lho. Sampeyan kuwi blok. Gak mater nek tak rabi, Dik. Lho ya apa? Gabah di omah iki wis kari rong tompo lho peken wis babah. Rong tompo. Iya. Sampeyan niku gabal ditawakno mbok berase. Lho roh omahku tak tingkat. Pundi? Lho lha iko sebelah iko. Ya apa? Lho iya iko lah terus karepmu ya apa? Lho tinggal nyingkris temen aku iki. Nyingkris gak pamitan. Wah tini iki temen wis kadung mancep karo Kartolo. Tapi nek gak tak lapurno nang Wak Lurah nang pendopo kelurahan, kampung tetep digawe rusuh. Sing apik lapor nang lurah nang cari. Dene lurah gak percaya, wis tak umukane, perlu cek ngandel. Beres wis.
dadi wong tuwa kaya aku repot tangguhane. Lah ya gak repot ya apa? Wis bengi gak iso nurukno awak rene. Pemane aku dadi lurah. Sing jaran dadi lurah iku mesti kudu aktif rukun bare penduduk. Sampai gak iso konferensi barang aku. Sampai gak iso rapat barang. Lah ya apa dadi lurah kaya aku iki dubro berpenyakit ta. Wis repot kok. Sing jarane penyakit lho, model werna pira cek akeh penyakit iki. Tapi segala penyakit ana tambane. Satu misal, lara mripat tombone lara mripat. Obat mripat. Lara untu tombone obat untu. Lah penyakit ku aneh. Repot tambanane penyakit gatel iki. Ya, apa bengi kukur kero kena bengi ae. Kasih nurukna awak rene. Lho, semono maneh sing darani penyakit gatel iku. Cocok ngomonge tangga-tangga iku. Penyakit gatel iku jabane daging jerone kulit. Anjane iya repot golekane. Tak suntikno gak waras. Dukun tetek sing ngono gak waras tetek. Lah ya apa? Bingung rasane penyakit kuwi iki. Lho, semono maneh bareng aku oleh nasihat iki ten ayem aku. Pak Lurah Baseman, napa Dik Ten? Nek sampean saged waras, nek sampean mentolo mangan waras-waras sampean. Oh penyakit gatel mawon. Napa Dik Ten? Nek sampean mentolo nggih, sampean pangan waras. Mangan napa? Kadal. Lah tak takokno kadal gedhe napa cilik tanggung. Wis tak cacak bare aku. Isuk aku ngene kebon turi. Ambek nggo kepiyok sapu kegerang itu. Bareng ono kadal krosak-krosak tak gepuk plek. Sik ore tak go mule. Kadal urip tak untal gedang. Bleng, nekat wis supaya waras gatel iku. Tak antaran rong dina bengi tambah keroken. Tambah iso turu bengi iku. Oh ya apa Dik Ten iki temen rek. Dik Ten ngene iki Dik Ten. Sampeyan niku ngomong minta-minti napa sih? Omong sampeyan kula turut terus kowe man kadal. Kadal kula pangan bocah waras. Dari Dik Ten. Kadal pinten lho Bas? Setunggal, kurang setunggal rene. Temenan sampeyan nggih? Nggih. Mesuk telek kadal maneh oleh maneh siji, rodok gedhe plek. Tak gomole tak untal ambek gedang ijo bleng. Wis bengi gak iso turu maneh. Lah ya apa le turu wong kadal loro balapan kok pesen kene. Ana kurang ajar Dik Ten kok. Sano lapangan bene. Wah wis repot. Ngene iki gak ngomong ya apa wong arane wong urip kaya aku iku kebayan ya ngono, kepala ya ngono. Galuk laku dawar pisan. Kula era. Lho. Sampeyan. Wau nggih. Enten prapatan dirasani lari-lari sampean pirang-pirang dina kok mboten ketok Pak Lurah Pak Bayan. Nggih. Langsung kula jawab arek-arek. Nggih napa? Awake gak patek enak mari lara gabaken ngoten. Mboten gatel. Oh, gatel kene. Lah, dengar sampean kok mriki? Nggih pancene. Lah perlu napa sampean? Lho, ampun percuma nek ngoten desa mriki niku dianakaken enten polone niku. Lah kok ngoten? Mumpun wonge dedeke oleh. Nggih. Brengose sak kepel. Lah, tapi nek enten kreseke kadal mlayu. Lha pun milih-milih lho kepala niku. Terang-terangan sawangane ngoten bleluk licik niku. Lah saniki pundi polone? Lho buktine enten napa-napa mboten saged ngatasi. Wah, wis lho kepala rek. Kula lereni mawon. Mboten. Lah niki napa? Napane? Lah niki napa? Duh, ngrasani Dik Bayan. Nggih ngrasani niku. Rasane ngene wae. Pinter rek kekon sandrasan. Nggih, mulane awake gak iso kuru lemu terus. Ngeten kok lemu ya napa sampean to? Oh, ngeten. Kaya napa? Nyek war ngeten iki. Napa nyek war ngeten? Nyek munawar ngeten iki. Nek kula niki lek enten ponopo mesti disiki. Sebab sampean tak eling. Sakniki dugi pemerintah dientenaken Siskamling. Lho, seluruh. Lah nggih, lah kok sampean kula dirasi lek enten ponopo mlayu dhisik ya napa? Lho. Kula mau ngomong napa sing Lurah? Ngomong mlayu dhisik ngoten kok. Sing maksude nek enten napa-napa misale ribetan napa-napa. Lah, misale enten tawur-tawuran. Lah, polo mlayu dhisik ngatasi ngoten ta. Nggih lek sakniki. Lek wau lak mboten. Brengose sak kepel ana apa-apa per ngoten. Lho, maksude niku brengose sak kepel nek enten napa-napa per enteng mlayune kula. Sing enteng sing ngrasani. Aja. Mangula dengan deng niku lek mboten dicukit mboten iso ilang. Ngerti ya. Terus ngrasani terus. Kula ni wong sabar, tapi nek kesabarane terbatas entek laeni. Lek pun sabar kula entek mati Lurah yo napa sampeyan. Pun ngeten nggih Dik kala. Yo no kalih bayan pisan. Sing penting kula takon yen napa keamanan desa niki. Nek mboten kula sing ngatasi, pun tetep rusuh desa mriki, Dik.
Cocok nek ngoten ngomong sampean niku. Lah polo nek napa polo nih? Niki rak ngeten nah. Tak pikir-pikir lek nurut lapurane kebayi nih, kebayan niki. Dek desa mriki niki enten sing jagoni. Lho. Lho, nek sing jagoni kan ndelek batone mawon. Wah, lurahe ngeten ae. Lah napa sih ben ngoten? Maksude niku sampean kandhakaken yan, sampean sing ngeru dhewe yo napa? Maksude kampung mriki lho enten sing lanangi. Lho, lah sing medoki men enten ta? Ngene ae lek ngoten yan, sampean kali kula dadi wedoke, lurah dadi lanange. Ya no, sampeyan niku lho ngomong kok pecot-pecot ngomong sampean niku. Niki ngeten lho lurah cekak-cekuk. Sampeyan ngomong niku cekak cingkrange kok ngoten. Lah, cekak landunge dadi masalah cekak ciute. Cekak cukupe ngoten lho. Lah niku. Ya napa ya napa? Ya, niki lak ngeten. Nek nurut lapurane arek niki, nggih arek niki. Nggih. Niku dek desa niki enten rondo rak ngoten. Terus? Lah rondo rak balik disobo wong lah. Lho. Kartolo pun kena pun. Lah. Sinten? Kartolo. Mboten loro. Sinten lho ngomong gak ngerti Kartolo. Wah, masalah ya apa sih? Kula niku duwe penduduk Kartolo menenten. Penduduk kula Kartolo mboten enten. Pun rah. Malah pilek panjen. Sampeyan niku Kartolo ini lho. Lah kita Kartolo napa sampean? Asale jenenge bibite niku Kartolo. Ada wong pun kula ero surat penduduke ka Karto to Lolo. Kartolo napa niku? Masalah iki kepolo ta ya apa iki? Kartolo. Dadi jelas nggih. Ha. Kartolo. Ha. Sing glibet ana merondo mriki. Cocok. Lho, mbok. Atau kompenoy. Lho, kok kompen dia sampe? Lah sampean ngajak sawung galingan. Kulo mengenge koyo jaran bulian. Kalau ndep-ndep friend, Kulo malih sawung galingan. Polo kebayan. Nggih. Sampai semerep kedudukan kula. Semerep kula adalah kepala desa. Nggih. Kepala stasiun. Dede, kepala nongko. Kula kepala desa. Nah, cocok. Tapi nyambut gawe mboten cukup kula tok. Nggih. Enten andan-andanane. Nggih, Enten lurah, kebayan, Nggih. racik. Nggih. Kok racik, Carik. Oh, cocok. Kepala. Nggih. Mboten cukup kula tok. Mboten Kula cukup. sampeyan bantu tenaga kula. Nggih. Dina niki jam niki. Monggo, Hari Di. ini Ah. hari kiamat. Loh, yo napa? Dina niki sampeyan kok tugasaken jaga keamanan. Kula berangkat kula lurae. Oh, rek. Yan. Sampeyan boten nek ngoten. Boten nek pilih kasih. Lho mboten. Boten nek jiji kali penggawean. Ora napa. Nek polo kok tugasaken jaga keamanan, Lebayan berangkat jaga keamanan juga. Yo tadi iki. Padane nyurung gledekan. Ya apa rek? Pamong loro kan sing pokro ngene. Delok kepala yang ngomongnya santak, sontak tapi merem. Lah ya apa sungkan gak iso. Penduduk gak iso sungkan nek polo. Moko sing dalan brengose sak kepersese mesti wong iku mripat ombololak lolo. Wong dilirik tiba, wong dipendelik semaput, ndi bisa wong sungkan. Wong kepala wis ngarembes ngono. Kepala kok ngantuk ae. Delok bayan ya ngono. Mesti kebayan iku adalah termasuk polisi desa. Nono uwar-uwar do kerdu, ono kerja bakti, mesti kebayan sing merintahi. Lah ndi bisa wong ngono kebayan koyo umplung ngono. Rebut cukup. Polo berangkat jaga keamanan. Kebayan jaga keamanan. Aku tak ngeleset. Kampung ambek sokran iki ameng-ameng nyawa. Engko semoyo-semoyo dhewe, nyulayan-nyulayani dhewe. Jare jam 10 engko nok gerdu. Saiki wis jam 1 gak teko-teko nang ndi arek.
Lihat ndi, Mas? Lho, ora apa? Kok malah koyo kucing gering lho. Wah, kon iku medeni kancamu ae kon. Kon berapatan kon. Kon iku ning ngopo mendelik-mendelik ngono ta? Ayo, terus liwat kok kene. Aku lak wedi nek kon step. Kon liwat kok kene rene pendosa niku mati. Iya. Lho, sakakno kon niku mari. Lho, apa sih? Lu tak dengki ambek aku Sapari iki medeni aku. Kon aja ngomong ngono jemu-jemu lho ya. Bareng ngono tak paring dadakno petik. Oh ya wis. Yo petik akeh sinakal. Kadang-kadang ku nek ana lampu padang ngono nawan. Iya. Lah iku ketok petik wedok ri. Iya. Tak cekel ambek aku. Paten ku petik kalau sing duwe ya. Ah, lodong. Tak dol payu iki 1.500. Iya. Bareng tak go mule, tak pondok gak tambah sih tambah antep. Antep. Tambah suwe tambah abot. Tapi lah gak muni ta? Gak muni. Muni kruk. Berat. Derek anake. Kan? Liyane kok Dik ngomong Dik. Lho, babon iki derek anak. Iya, tapi jam piro babon niku? Bengi jam 12. Mosok jam 12 babon ngletek. Oh, mari kaudanan bene ndelek anake. Terus anake ndelek mboke. Iya. Kiyok. Kiyok Gran. Kon kok iso njiwahi koyo petik ngono. Terus mbokne kruk. Tak cekel ambek aku. Keok. Tak gawa mul tambah suwe tambah abot, Iya. Wah, bareng tak dekek dudu petik. Tiba. Ndas glundung mati aku. Keran. Masalah keran jadi ngomong medi-median ngono kok keran. Kesan iki aku metu ndas glundung rek. Kon niku liyane wong medi apa? Oh. Lho, lha wong medi wae kepethuk wong medi arek kon niku. Zaman saiki wis gak iso wong medi, saiki lak sing rumbuk-rumbuk gawe bangunan kabeh. Iya, wis dibabati. Ngomong soal pangan-panganan ta apa, Kran? Pangan-panganan? Iya. Mangan apa? Sing paling enak ya mangan soto. Soto? Heeh. Oh, nek mangan soto gak kaya soto babat iku ri. Kadoan kan tuku rono, Kran. Lho, soto babat. Oh, babat ta. Iya, babat soto. Babate wedhus barang. Iya. Kuwinane ono ngandok nang kono ri. Warung wandok entek imbu man. Wong wedok. Ayu, Kran. Wah, ayu. Jane pacarku wedok iku. Masa kon pacaran? Iya. Kok pacaran? Pacaran yo apa sih? Pacar iki yo gendaan lho. Wong gendaan yo pacar. Arek Surabaya karane pacaran ku gendaan. Iya, jaman saiki pancene jaman. Dialusno karepe iku. Bareng arek wedok iku tuku soto, entek imbu male, entek imbu. Oh, maruki mari loro kan. Ditakokno duwike ambek sing dodo. Lah pundi duwike? Didodono gegere ri. Terus kata gegere bolong lho gak mati pinjau. Yo keran masalah keran. Wah, wis kok aja ngomong ngono iku arane sundel bolong. Lah iya ri. Wis liyaniku. Wis arek ngomong gendaan ae. Ngojo ngomong gendaan ta. Iki lho keran. Kon jaga iku aja nyolong waktu apa. Lah waktune sapa tak colong? Lho, maksudnya gak waktune sapa kon colong ngono, sing menepati janji. Kon nak jam 10 jaluk gerdus e. Janji nyopir sak iki. Alah aku nang omahe janji. Kancane Ranu bareng. Iya, nyopir. Ola apa janjiku? Apa? Omonganmu ki sing temen ngono lho. Oh, temen mati. Aku ingin nanggonmu keran. Gak kepethuk kon, saiki kon nyulayani maneh. Kepethuk apa wong saiki wayahe jaga ya kepethuk no gerdu kene. Ayo kotekan sing enak. Lho, lah kotekan, ojo kotekan. Lah apa jaga kotekan? Lah gak iso turu wong. Keliling, dadi kok wong sing turu ku tangi. Kotekan iso apa enak erek sapare mek sokeran le. Lho, iya sing ngrungokno. Nah, kaget sing gak seneng ya apa? Ngene omongi, sapa kotekan iku? Sapare mek sokeran. Arek pancene garu dur arek iku. Lho, kok enak wong turu kotekan. Dur kok melok tren migrasi. Kene bales aku. Dur yaman iki. Ayo kotekan dilek. Kotek duwe alat kotekan. Sing ndi kotek lho. Lah iki apa lah ambek tangan iki iso enggak? Ya apa sih kan? Ngene ya. Lho iki kotekan. Nek kon jangkep seminggu nek ngono entek lambemu kon. Nyarukun. Ri, iki mangane jaga ya? Iya. Ayo rene. Ayo iki di sebelah. Sebelah sapa? Ronda ya. Ran kon niku untuk menjaga keamanan ketambah ngaco ketertiban kampung kon. Lho, gentena. Rondo iku ta? Iya. Sini ku. Iya. Aku tak mlebu omahe rondo kon dingki ana njaba. Iya. Kon enak aku ceklak-ceklok ae lho. Enak lah apa? Oh, aku sing kepingin. Lho, kepingin apa kan iku? Lho ya apa? Iki sing arek iki. Lho, kon mangan jajane roti iku ta. Lho iya, lah kok nak kepingin si rotine. Lho iya. Lah aku tak uncari. Wis, aku tak njero dhisik ae. Kon njero? Heeh. Aku kon nek njero aku gak mlebu. Kon njaba ae kira-kira. Aku gak njaba. Nanti kok. Nek kon njero aku ndukur genteng. Iya. Enak, kon mangan roti. Lah kon ndelok apa ndukur genteng? Kon mangan roti. Kok tak lukuri genteng. Iya. Enak kon.
Kok ora apa? Wis ayo bareng mari. Bareng. Loh, bareng. Lho bareng gugah. Bareng duel kan mbek aku. Batang air. Liar. Kok ora tau marah, Dek. Dikit. Lah kirangan jam pinten kula mboten beto jam. Apa lawange kon buka? Lho nggih kajenge sing lawang-lawang kula dhewe. Bah kula buka, bah kula tutup. Nah iyalah apa buka. Ya sal petengan. Lampu-lampune padang. Ambekan sampeyan ngurus lampu, bah kula pateni, bah kula banting lampu-lampu kula dhewe. Nah ya suwe-suwe kok ngecuwes ya aku iki. Iku kamare sapa ae? Kamar kula. Sing ngarep iki? Lah kamar kula niku sing padang. Nomor loro. Kamar toyol. Pak, wis tak grosakne. Sampeyan niku lan apa? Lho. Ngrasakno. Enak yo. Wis. Duh. Napa awak bayang? Wis. Iku lho ngusu apa? Tatap napa sampeyan wau? Wis deliko. Ambekan sampeyan niku lho, kok ngantuk nggih budaya mriki. Mbok tilem-tilem napa sih? Wong remeng-remeng arene. Ketok klebate Kartola iki. Lah napa sih mbone tiyang kok? Kon ngaku sapa iki? Pun get-get pun remuk ngoten kok. Wis, tanda pangkatku bengi iki tak gawe. Lho, nek pundake delon. Nek pundake. Sampeyan iki lho curiga napa? Wong kula niki nggih ijen. Iki strip piro sing tak gawe delon? Sampeyan pasang dhewe sing lan strip niku. Bayan strip 7 lho iki. Sampeyan iku curiga kali sinten? Kok tolat-tolet. Iki ya apa? Wong patroli ya ngantuk lho kene. Ngomong kok kelangopan ae aku. Sampeyan tilem teng mriku lho. Tolo gak ono mrene. Sinten? Kartolo gak ono mrene. Enten lan apa ditakon Kartolo teng mriki niku? Wis nek ngono menisuk kek diteryak arek beras. Napa? Beras. Lho gak ono bubune sak iwake meneh ono sing ngetri dhewe. Kangge sinten? Lho gak ngono ndek pasar. Butuh apa sih kok nek? Wong foto nggih sembarang apa ya jenenge wong. Ngene lho, Nduk, wong urip ana donya ku dunyane numpuk-numpuk tapi nek kesepian ya gak enak. Ayo ta belajar maca ambek nulis. Sampeyan niku enten mawon. Pinteran ta sampeyan muri kula nulis niku sampeyan dhewe mun sak nulis ngono. Lho gak ngono kon sinau aku tak leyen ndek mburi kene. Lah napa sinau kula mboten sekolah kok. Nek kon gak ngono nek buku duwe kon nek petelot gak duwene gak petelotku iki. Petelotku gawin. Aku tak leyen ngono. Iki petelot tatah duwe kentong sini. Ngene sak meneh gedene. Ngene tukune masak luar negeri. Gaenan kene. Produksi sampean dhewe nggih. Lho iya, gaenan sedayu. Pak Bayan iki ono ae. Loh, ya apa adakno? Pak Bayan. Sopo? Sampeyan niku semerap mlebu mriki wau, malah digropek wong ya apa? Iki ngene kon gak duwe genduk gentong. Gentong. Kendil. Enten gentong niku sampe enten banyune titik. Enten banyune titik. Wis aku ngreno cek kutuk nek ngono aku. Nggih pun niki. Nggih. Salah dhewe mlebu lawang dikanthi. Ayo rek, endi? Nah, iki lho. Hah? Yen mriki. Wah, bekurene. Mau kalo nek ngene iki mau kalo. Pak Polo, enten apa? Sopo ngasih? Ayo greweli. Greweli ketara wis merah muda rupane wis. Oh, sampeyan urus, Bun. Kene tak urus nggih. Kon wong wedok temen. Nggih. Oh, bener iku ya wis. Oh, sampeyan ngurus persoalan ta ngurus wedoke. Lah ya apa? Lho, sampeyan ngurus enten wong mlebu mriki iki lho. Ya apa lek Enten wong elek mlebu mriki. Oh, nek kene ana wong elek mlebu kene, Nduk. Lah sampean niku kegantengan ta mboten ngocok. Iya, ya aku ya elek iku. Lho, wong elek iku. Boten ngoten, mriki klebon wong lanang ngoten. Kene klebon wong lanang. Nggih lah sampean wong telu niki wedok ta? Iya lanang, bener wis.
Ayo wis mulai wis. Lolok ngono. Wis ngene saiki tak takon. Nggih. Sing klebon wong lanang sing tetek bengek iku mang sing penting Kartolo mlebu rene wis. Wis kena wis iki. Lan apa Kartolo mriki niku? Ae ngaku ta. Lho, iki kok ana sandal. Lah, Sandale sapa iki? Sandale bapak. Wong bapake gak ana wis suwe kok. Ana sandal rene. Niku paman mriki. Kapan pamane rene? Paman wis dosol bebek ke susu niku. Ada susu. Nggih. Wah, sandal dudu lek pamanmu aku ro nomor 38. Iki nomor 42 iki. Sampeyan niku polo kok sampeyan neliti sandal sih. Aku sek titine. Lho lha iki kaya sentolo. Entalo iki lho. Lah, iki sentolo batu limo. Tek sapa iki? Lah iki kandhane paman niku gandengane sandal niku wau. Dudu iki lek ndelok rek burak iki kaya sentolo pe bayan iki. Nggih bayan iki lho. Wah, wis bayan mesti lo kene golek bayan. Golek. Dilondangon. Lho. Iki apa iki? Apa, Dok? Napa Apa iku? gentong? Gentong kok mengkurep. Lah nggih niku banyune pun telas wis kula kurepaken. Mosok nduk, aku wong gentong kan kok banyune dukur sekran jajal bukaan keran. Dikoprok mari, dikoprok. Bukan. Lho, gentonge apa, Dok? Lho, Nggih, model sakniki gentong enten rodone. Gentong ana rudane. Niki enten glindingane. Lah kok mule, Mas? Kok krik, krik. Ana gentong kuning krik. Mosok gentong ana sarunge. Sarung kecepet. Lah iki. Kok grenak iki dipecah ya. Ayo. Loh, lah kok kon kan. Wah, sokren ambek safari. Polo rene mangkon dudun lho. Jange dadi Joko Kendil wurung aku iki. Yo pintere bayan. Yo wong bagus, anake yang simpel. Dadi wong dikongkon kontrol, lek nek kene ana wong lanang dadak awake dhewe mlebu genu. Pun kula atasi niki wau lho. Iku gak diatasi, dikurepi ku jenenge kon. Wong kendel dikurepno nang awake ngono. Gentong kok sampean kurukaken nggih Pak sampean apa sampean? Kirangan kula ni sawangan niku anyanyi kali rondo ngoten lho. Ah, nyanyi, pancen cerongoan yan. Niat kula golek Kartolo panjenengan. Curiga niki wau. Niate golek Kartolo ngantuk keturun jerone gentong ngoten ta. Ndak arek iki kena coba arek. Boten. Padose Kartolo mboten enten ndak dhewe angop teng mriki. Ngantuk terus silem teng. Kayak kena barang mboten genang ngoten lho, Dik. Ah mboten. Sebab ana rondo. Kok gak ana rondo? Gak sampai kena barang gak. Kula Dik tumun niki dadi pamong selikur tahun mlebu omah nyarek niki terus gemeter ngoten Pak. Pancene sampean gebimbang Ya niki napa lho digawa teng kelurahan mawon. Dirunding secara keluargaan. Oh, sakit loh. Ah, tambah dikrawu mesti lho. Pun sampeyan atur lah lho. Ojo sampai mane-mane runu. Mosok Kartolo kan kok rene, Din? Mboten Endi arek Kartolo? Iku lah Kartolo iki. Ayo. Ayo coba kon Tangkep. Jaran kon tekan ndi kon? Wong teko omah kok ditangkep nih. Tangkep ae. Koma tekan ndi? Kula tekan jaba. Tekan jabane ndi? Lho sampeyan niku kero ta? Lho. Nek elen ku kenceng le. Lah yo wong kula teko lawang jaba ngoten lho. Nek ora apa kon kok rene? Krungu wong rame-rame terus enten rondo nglebokaken wong kasih kula tangkep. Kon wis ndelok ambakmu ngonsrong kon. Kok sing konsrong iku dikoyan. Lek ngongsrong Kartolo sing dikurepi genuk kon. Wah, ya apa iki senae lho? Jane ngeten lho, kula semayan kali tini mboten kok semayan elek. Panjen niati kula rabi. Karep kula ngeteraken rok kali sepatu dadak tampa trimane Pak Bayan trimaken kula ning ngurusi kampung mriki. Tibae Pak Bayan sing kudu mboten genah kali tini ngoten lho. Yo ngono yan kon yan. Rayu kula. Lho wis suwe ngono gak ngaku. Makane turu jerone gentong. Ada aku krungu peno Joko yang ngrasani tini Bang. Sapa ngrasani? Peno mbek Safari. Iya. Terus sing patrol mek kebayani kan sing pokro. Kon ngeten sakniki nggih Ya, padha apa nih? sepuro nggih Pak Bayan mboten salah, kula mboten salah. Pokok lek dina kula kemanten kali tini niki monggo sampean ruwa-ruwa ngoten. Oh, jok kuwatir le. Nggih. Jok kuwatir tak tangkepno gombeng wis jok kuwatir. Apa gombeng? Iki kok sing tok gombeng iki kok. Gombeng. Apa? Leang-leong. Iya. Oh nggih, Ya ya le. nggih pun monggo disiseni. Malam Minggu ngarep niki kula kawinan. Ya. Monggo. Thank you.